Alhamdulillah kok ya wis Idul Adha iki. Iki mau aku ya oleh daging kurban, kambing kambing sapi. Iki sing tak masak kambinge dhisik kan sowi aku ra maem daging kambing kaya ngene iki. Iki dagingnya langsung tak resiki, tak cuci, baru ngono tak presto. Soale ketoke daging kambing tuwek ngono kae lho. Mari tak presto tak irisi. Yalah kesane ngalah ladinge gabluk kaya ngene iki to. Iki bumbune enek brambang, bawang, miri, jahe, kunir, kambek serai. Iki bumbune di blender kecuali serene. Lah mari ngono langsung dikrongseng ae yo. Lak bumbune wis sat baru minyake ditambahi. Dingge nanekne bumbune kuwi lho. Lanjut mari ngono ditambahi uyah, tumbar, mrica, kambek gula. Penyedap rasane aja sampai keri yo. Lanjut godhong jeruk, serai, kambek laos dicemplungne cemplung mari ngono dioseng-oseng. Baru ditambahi banyune, ojo akeh-akeh yo banyune. Lah mari ngono tambahi kecap, wis iki diaduk-aduk sampai rata ngene ngenteni umub baru dagingnya dimasukne. Lah wis ngono diudek terus iki krongseng-krongseng kayak ngene iki baru ditutupi. Iki mau lak nggodhog dagingnya kan wis rada suwi to, dadine enggak perlu lo suwi-suwi ngono. Lah iki wis ujug-ujug wis mateng kayak ngene iki lho, wis siap makan iki. Jan mantap iki rasane wis pas, gurih manise wis pas.